Assalamualaikum warahmatullahi <imit horrible> wabarakatuh Kembali lagi di channelnya Deni Ismaulis Halo pemirsa al -al -al -al. semuanya. semuanya Anak putur pemirsa <imit> Oke anu Sesuai request dari pemirsa Ini lunggu tunggu di Mbak Deni Mbak Isma apa anu Review sebelum dan sesudah jadi youtuber. Sebelum piye? Sebelum perubahan pola nah, monggo mong. Kan nek nane kae kan, kan kon review rong dadi saiki dadi pengersa cuma oh, yo cek setengah rapi setengah ora soal e iki wong-wong nah. padha ngliyat dino iki iki mau rese-rese ndek nah. iki rong dino. Terus iki nah Oh, saya yes, langsung kondisi kene Mbak Isma nganggo klambi merah putih kaya pangerak gendero. <laughs> <laughs> Merdeka ya. Wis berubah dengan keadaan sini. Salah ya sing maune warna putih, kaya apa sini niki? Tembo. Tembe putih, sak iki dadi terus iki plituran, maune kuseng kabeh pemirsa. barang

dewe apa ya dhuwit lah anu kang tuk pemirsa nek orang ngecemes yo apa-apa tak dono kabeh apa sing kok YouTube ampek sing saurunge ora enak dadi enak YouTube lah lah iki dadine kene iki tak dono tak ceritani pertanya Den iki iki lah Iki kamare si Jojo, si Jojo kan sing kene dolan. Terus bareng ngono iki omahe petak ungkar-ungkar apa? Pak Amare petak ungkar-ungkar karena apa kursine dikek ning kene? Hmm. Karena iki sok kapuan, diwene nomase. Oh. Terus baru ngono, nek lemari ki ki ditinggal. Nah, sengayar, iki ditinggal. Gak diwene. Lemariku sing anyar aku dikeki mak iki. Iki sombening kamarem terus Aku seneng kamarem. Wo. Sing gunggu kuning. Wo. Lah engko nak kerthi iki ku ngoco ndi? kuat kayae. Heeh, heeh. Iki gedhe. sing gedhe bae geni. Nah. Mm -hmm. Yo bah, Aku gak eroh Terus kaya, makan, iki Mbak Deni iki iki. Ber. Deni iki iki, Mbak Deni ora oleh dipan Ceritanya antum warisan. Mak e wong

bolong-bolong maune piye saiki dadi piye wis glowing pemirsa alhamdulillah dan si Juju saiki tamare ora pindah kene oh ne, pindah kene. nek nek dolan nek rene ben pemirsa buru e, ning kene lho wis buntu ben Badan iki mapak nanah pernah napa nak iso e, ben yo di di ngono singget eh iki sing aneh lho semben sapa iki sing kene gak

Terus marine makne Depi ya loro, Ndek e lho, di kulkas aku. Ki perjuangane Ndek Dewi. Aku pas de, ngantang anyar, pas kerjek-kerja ning kapal Ndek Langsung sak kepyukan untuk kulkas. Saiki wis deglek wonge <girly> Ngono enek perjuangane ki sae nek diceritakna lho. Mulih mergawe ning kapalan kulkas, soalnya senengane ben naa, wadon. Naa, Hmm. nek ki lemari tinggelane marane tuaku. Jatuh dikasih. Mbah Pas waktu gusuran, Mas Soan ki omah gak duwe omah, pemirsa. Wong iki, umai, iki gusuran nenggone Balun kanggo perlebaran kali. Terus omah dihubyak-obyak, dipindahin kapuan Ini iki Bu boy Eman ndoyot go tak gelesi, Mbak tega Samat. Allah. Sing neng kamar Samat? Iya, neng Mbah Jul. Neng Iki okay, Pak kok tak gawena kamar kene pemirsa. Sing nah. maune peteng dedet saiki okay, padhang alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Iki bengi tapi gak gak dikei lampu. Dikei iki. Oh. Iki turu kene nek bengi? Kene iki dienggo kake, make, amal-amal gak turu ning gak gelem elok aku. Gedine hmm, malah pindah rene kusisan kabeh. Oh, kabe. karek nokokno anu. Slambu. Hmm, kite pasih. matur nuwun pokoke wis buntu kabeh kare sen tengah tok kowe ya ayo delokno aku pengumbah pemirsa aku nek disikatiku kabeh lempok hah nyikati sawange meneh yo sawange dicolok sik anakku ki rewel njaluk anu Mbak jero superrimbe tok keramik kaya wong sugih iki dikeramik sembayan moga-moga ya iso eh ora kerame kore... kala dipelur Den wis nah, apik kan mamah nguri heeh anakku karo moh, moh Reni jare anak leke Juga ngene gak popo sik dipelur bismillah engko eh oh iya ini saya sayang kok adalah Sada yo gudang sak iki nah, kono kan ngene gudang kene gudang iki dienggo pendulian nah, iki nak pol sok ben digomase sitokan mbak Deni iki si sitok iki galon sok diresiki mbak Deni tukokno pake iki tukokno makni dadi sitokan lek dandang masalah dandang adil yo anake loro yo rata tetap rata sok iki lho mbak Deni iki pemirsa iki lho mbak Deni

sampe mari. Loh, ngono. Heh, Jojo. Ki Mbak Deni sesuk tak dohna kabeh ki ape tak. terus. Ora usah Tempat makanku kok lek rak ubai, tak umbae tak jijerno tapi tukang listrike urung teko, sementara kolkasen se, nah, okay, gak mudeng ya, gak iso ya. Kudu tukang no. listrik. Yeah. Apa langsung nepoke gede? Lha kok gede, cuman, aku kene, aku kok cuma apa tak pindahke nek ngokno kok tak kake kene, loh, Aku dingi lho 10 m 75. Lha iki heeh. Berhubung apa jenenge? Danane mepet, hmm. kaya ngene badok dadine heeh bab ganti. Manggone bias pertama ning kene, kene. kene pemirsa iki di kandang pitik hmm. genten, pitike akeh meraih.

Lho nek nah iki wis-wis nek dene yo wis oh, iso ngene sak orang dadi youtuber lek gak jos to. Nek biyen ki, e. ki oleh utang, nek biyen ki oleh utang. Sek celengan sapi, piye ki? Ya lah. Coba mumpung. Iki Sapi ki nek biyen no, mm -hmm. ki, ki gone Makni. Makni terus buta. Lah nek biyen teh pas Masawan iki waras, mm -hmm. badene ki celengan. Lah Makni kan yo seneng di kapano due kurang tak keke terus separo yo nah dadi nembek dene pas waktu bayaran siji sampai kelima iki gak nyetel opo-opo dinggo iki anu iki makne gak jalu langsung grek lek butuh rong juta tak kekno 1 juta pakai kekno 500 satu, tak kekno sak iki tembus 13 nah. juta iki wis den ku sok nek nggeradul ya sing gumuka nek diunggu imboh-imboh tuku opo. Lah, soale dhisik ki Mas Wawan ki sak ronge lara ki nek bengkel ki yo rong dina rong dina bengi nah, rong mulih ya, Den. Sampek kowe celenganmu yeah. wis iso coran duwe Nek go imboh Nambakno nambakno kuwi jutaan lho pemirsa wis. Lah, berjuang. Mbajine nek arep delok nek esuk Sapine soalé mangané gedhe. Ki meteng ya tapi. Wah, oh. wetengé godhi, deh. Heeh. Wes. Wong desa ki raja kayane adalah sapi. sapi. Kaya kaya orang nek kae ki gagah. Apa didol sapine kabeh ki lho, sok ben terus ngopeni apa? Nah. Terus sak iki tak sileki kuwi Nah. Maksudnya, Lah iki review-ne penonton wis dituruti, review omahe Mbak Deni. Dadine sik koyo ngono kuwi ora iso malah pemirsa karena dalan-dalan. Alon-alon. Ora ora ngono lah Den, sing penting resik, nyaman, sik ngono sik gak popo ya. Iya pemirsa. Gek mbiyen ngono rencana masan. Nek wong ki ra koyo wong lanang, nek gaweane wong wedok ngono wis ra nek mergaweni wong lanang ki mesti tumonjo ya Mbak ya. Mm -hmm. Jadi maksudte kuat. Lah niki ora nek wong lanang. Lah, ya wis ngene iki tetek ya. Satuke ya ya wong ya iso so Mbak Isma ya iso alon-alon. Nek apa-apa lho kae perhiasan satu set Sampai yang ngerti dhewe kaya kolkas, lemari, terus springbed lho. Padha kan nek Jatik nasi ji, Satu so, di tembok ngeneng ki, Pemirsaan, Jatik, hmm. Jatik, Jatik dipangan, Bendina, Masa iku, Masa mas iku, Yoram, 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 Jago ini orang tuh jago pemirsa Mbak Deni iya, Mbak Isma. selalu disupport kon iya, uh, renovasi rumah isi. Kalau -hmm. Oh iya iya. Yo iki keinginane an... wong iki mesti yo pengin nah, yo Mbak Dini. Wis caleng-caleng sithik-sithik. Lah kuwi nah, ora terima 100 200 jutaan, puluhan juta, jutaan, nek bangun pemirsa nek koyo aku. Meskipun wis so, iso apa beliau iso jane dandani sithik-sithik tapi yo. Pak Riko kan yo emoh um, dan tiba didandani omah um, rehat dandani malah coba ya, akeh jeblok alok somben ku rencana dimundur Durno dibangun eh alon-alon anyar ngono heeh lono wis lono ya kena Mbak Isma gak koyo maksudnya gak nyicil-nyicil pak ngedani omah ngene-ngene ngene-ngene Ajo sik pemirsa soal malah rumbuk iso mundur sik. Hmm oh, no, tapi... Isma mundur pol anu, sing anu insyaallah yo anu ngemis nge nge pemirsa sing <laughs> <-muka, di>, <laughs> oh, terus channele dan muka -muka. Uh, setiap hari yo berdoa muga-muga enek kreasi-kreasi baru maksude oh, ide-ide -ide baru. talang Tak tuku talang Pak engko nek ngomong kayak baru tay oh jose lo ngomong lagi lo apa mundur main kono ay lo mundur ini so apa mundur alan alan judulis pakai isu nganu ya support terus sabar ya di terus syukurlah ya ngono mas saya wes ngono ya review rumahnya mbak Dani ki kali ini ya ngono alhamdulillah yang berkat kalian semua tak syukuri Sidik akeh wis tetek glate wis muga-muga sidik dadi apik pemirsa. Betul sekali. Wis ngono ya. Uh, para subscriber Denis Mas terima kasih banyak semua sila like, komen dan subscribe tak tunggu nanti ini tambah lancar diberi kesehatan Amin. panjang ya, umur moga moga berkah untuk kedepannya sama sama sukses wes pecah ke titik ala ketara jadi awang apa aja sampai marah nih awang wassalamualaikum walaupun warahmatullahi wabarakatuh